Ngandel ora. Merga saka omonganmu kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Ane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Lah kowe? Lho aku nek kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku kelangan pendirian kok. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Ah kancane meng kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku ya ngewoke kok. Sik, wetengku lara e, Tru. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh, tekan kula ngati ya, Tru. Ah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ha pirang dina? Mung sedhela. Oh iya. Tak olesane minyak solar kampak kok solar. Serada penak e wetengku, Truk. Mari ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Antasena gelem nampa kok. Wah ya syukur. Piye didupak saiki apa aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ya Kang. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Oh, genah utangku ra kesaur. Iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang di alem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Gong, ngandel ora. Merga saka omonganmu kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Nganti aku wani karo Sinuwun Mandura iki merga mau mapane ning Ndatulaya. Nek nganti aku wedi karo Sinuwun Mandura, wah wong sak Nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jiring getih wedi mati. Ning jane barang tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh Sinuwun Mandura iki padha karo timun mungsuh duren. Upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya Gendhewa, diwaneni karo Sinuwun Mandura mesti mudar tenan. Terus mulih wae yo, Le. Mulih nanti? Mulih nang ngene bapak matur karo bapak. Nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe piye wis coba. Monggo Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo Pustaka Jamus Limasada. Bapak meng guyu. Ning atine bapak wah keloro-loro terus. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ngibarate kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro saudon telu saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngapa? Dheweke duwe pusaka, kowe yo duwe petrel. Petelku nek memungsuh nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Terus saiki aku njaluk iku bertekelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar iki apa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anake berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong, mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke, kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa. Kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, atine bapak ya kaya ngono kuwi. Atine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi, kowe mung tak kandhani to. Kowe iki mung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena.
Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon nyekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore, Ndara Garkaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Aku wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wes kowe arep mulih-mulih. Lah kowe arep endi? Aku arep lunga. Lho. Ora methuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora methuke kok, masa kon methuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro terus. Oh iya, wis niat tenan iki, niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep ngrangket karo kowe diwaneni. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe, lho aku nek kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok to. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Lah kancane ming kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku ya ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak nang mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos, mengko ndak malah ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena, Gatotkaca, Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang kowe nopo piye? Lho. Wani wae, Gong. Weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen pahitaku bener, Truk. Aja kok jamak lumrahe titah. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek dewane mudhun tenan piye? Wani tenan apa? Wah, iya. Ha iya. Ya aja. Aja kok menungso. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut te cangkemku, Truk. Engko nek Bathara Antarada medhun tenan, Bagong wani karo dewa banjut kowe, modar tenan aku. Ha iya. Ning wani tenan, wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani, Truk. Jawilen tak sikate kabeh. Wah iki. Ki senengku ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho, asli. Ora usah kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Ya, kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko, tak jai rembugan apik-apik, nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir ala dene mantan gentro terminal. Name mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok mburi kene kok. Oke, oke. Jaman aku tak udut sih. Iya. Antasena kecil. Iya, iya. Ora usah sumbar sik to sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae. Pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lah sikate saka kene. Iya. Omong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Iya. Omong kene arep ndupak Ndara Antasena tak kepruk watu ndasmu lho Ndra wae. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndara Antasena nglaturake bekti nggih, Den. Ya tatompo to pangestuku tampan ana ya. Niki sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih. Kowe wani karo Sewa Mandura ya. Nun, kowe wani karo Sewa Mandura. Lho nggih, nganti Sewa Mandura nganake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang, tegese kowe wani karo Sewa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikaning Sewa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bondoh, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke Pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke Pakunjaran. Yo.
ora mung kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokake pakunjaran. Gong, ayo. Ayo, Gong. Gong. Sik, wetengku lara Indra. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh tekan kula ngati Indra. Lah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, pirang dina? Men sedela. Oh iya. Tak olesane minyak solar kampak kok solar. Duh. Bagong menapa? Mboten ngerti. Lara weteng. Lara weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak niki anak kula niku seneng dadakan. Nun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Ndarawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Ndarawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka 2, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungsa ora tatanan dapure kaya ngono wae ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong, kula ora ngina, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke tur dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere arep mbangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak denake kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing nguri kadekdaning Baladewa. Menang bayang pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Mari ngentut matus langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antarsena gelem nampa kok. Wah ya syukur. Piye didupak saiki apa aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho. Ndara Harukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras, nek ana masalah gering, menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro. Lah terus kula pripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harukaca ya Truk, ngenggono lemu dadi abdi.
Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae truk kon netel wae. Mangane wirawiri iki tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku mengigo kok. Aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora arep kon netel apa truk senengane ora. Wah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih ning aja males nek diapa-apake. Nggih manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih. Lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi kula le nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kok ngedruk bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngedruk bumi ping 3 Ndaratosena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya Jer Basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Tru. Ha iya. Iki pas digedluk ping 3 ora metu, ana. Gelo. Ha iya. Ha iya ta? Kadang kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Kowe. Mane kok notok iki ora. Ndoro Garikoco tekan kene aja dilawan ning pokoke ade gawe cara piye Ndoro Garikoco wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe Ndoro Antasena dundang kok. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beteng. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis pading kae, Truk. Ha iya. Ketonto kowe ya, apa ora? Tru. Nun. Karo Bagong. Nggih. Modar iki, Tru. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Ndara Gatotkaca. Ora ana sing gedruk lemah. Kowe karo aku almarhum. Ora sapa didogong ku pikiran iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae penemu aman-aman. Tru. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Nyun ngapunten Bagong kok sing marahi. Napa? Kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa Ndara rawuh mriki? Modol sirahmu. Menengo. Motol ora. Modol po macuk. Anten apa, Den? Tru. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Tru. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasuryaning Bendoro ingkang ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tinimbang aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mapano ketok pancat pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Dipati. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhamu tak pothol ndasmu. Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna 2. Sampeyan niku isih enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe.
Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petro niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sapenake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani. Gatotkaca ki lan ditata krama, Gatotkaca ki lan diunggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe, ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener, wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mula nek sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Ati kaya ngono awas sampean. Ora ati kula Cek. Kula iki wong tuwa. Lha nek omane ndi anak bojo, monggo kula ya wis peputu. Nek ati kaya ora ati ne. Madang Pedro. Prek. Iki sampeyan ae dhewe. Lah mateni mang pateni mboten apa-apa. Nek rasa ngucap sing arake ati. Gatotkaca. Ora krasa aku bareng gedhe kok watakmu kaya ngene. Kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso gagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa iki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampe ajeng mateni Petruk. Ya nek Petruk niku salah, nek bener. Ini kula lara tenan dari lu wong kula dirajang-rajang nganggo tombak dada kula. Niku karuan rek ngrasake ning bareng mek disuarani kaya ngono perih ning ati perih. Banget. Sampeyan mbok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemplokke teng kawah kula niki mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Seprene jari arep ngijoli. Cap gajah duduk. Nak enten-enteni sing teko ming cap tikus duduk. Apa wangon ya ora kuwi apa nepati janji. Ora ati kuwi. Pun mang pateni kula. Mang pateni. Ayo iki tangane gek go motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun gek mang pateni, ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga, ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ya Ndara Pandu. Ndara Pandu Dewanata. Ya kok. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Oh, genah utangku ra kesaur. Kebanget tenan. Bapak tadi sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandu. Lho, Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Kok ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mula nek ora dikeplak kula mriki mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha nduk sampeyan. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Tru. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae rasa cerewet dulang sandal cangkemmu wae.
Wis santai wae kok. Aku wis melu nangis lho, Tru. Tru, aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane wis ora ana. Bapane mati dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi? Tuduhno ya, Kang. Aku nganti ora kira saya. Nek nganti aku mati, anakku sesuk loro cacahe takon. Wis minggat wonge. Wis oh. Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welase karo anakmu. Wong mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing ngendi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Kamu ni anake cilik loro. Anak terpelu kok. Omah kae. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas ya terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Kang. Weh. Kowe wae. Aku ngopo? Aku kan meng pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ya, Kang. Salim. Yuk. Ayo to. Ming ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ampu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, ngrekoso iki. Menek Antarja teko tenan. Bagong, non, Petruk ndi? Mboten nonton. Bles. Yes. Penjuto. Truk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Ya ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk. Ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora ndek aji-aji apa-apa. Ora ndek kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso terus nang nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe ajange Bagong. Ya, ajange dadaku. Ya. Tantanane nang kene ya, Tru. Heeh. Gunjang kanjing langit kelap-kelap katon lir kincang ngrisang mawe gandrung Bagong nggih Ndara Antarja iya kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi goleki Petruk goleki Petruk endi
Goleki Ndara Antarja. Ora keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ana ngono. Hah? Omong nek Petruk ora ana. Engko ngapusi Sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten wonten. Kowe mbudheki Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Wah. Krungu e. Goblok banget. Nah, Trang. Kau. Kuwi omongane kae mau nek iso alasan liyane to, nika wau radio ngono. Wah, anjing. Saman krungu napa? Kowe omongan karo Petruk. Kula omongan karo penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petruk nendi? Petruk pun bali. Kowe ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampean. Saman goleki Petruk ajeng napa? Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidana. Ulungno Petruk. Tinimbang kowe sing tak ajar. Lho, kok njur ngembet tekan aku piye iki? Aku arep tak ajar salah apa ya, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kok ngundang Antarno ya? Kowe nderodo ana antare. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petruk endi? Petruk ora ana domongi. Petruk ora ana. Yen ngono kowe gandine kowe tak cekel. Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarja. Apamu sing tak wedeni? Wilah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong Petruk iki kakang kowe. Petruk iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kowe lho, Fresh care. wah berarti sok tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blonyo skincare karemu kowe. Ora guneman karo kowe. Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Seremu piye? Kowe ora meleke Petruk lakon tak katutke dosane. Oke, ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kacahe mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe, Jo. Wilah keparat adikku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku. Ora ana sing wani aku. Iki sing tuwar nyoba karo kagedayane Bagong. Ngajak apa kowe tak ladeni legane ngatiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghyang Semaya. Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak ning kadigdayan. Ning kadigdayan iku aja tok gunakake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan, aja tok gunakake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe menggok gunakno. Mergo iki dienggo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak? Aku muni ngono. Terus langsung dinahi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakake. Nalika aku nglamar bojoku. Karo wong maratuane ra entuk, maratuane tak tamani aji-aji sirna marga laryu loro. Iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Serja. Penyakit kowe, Arep tak gunakake kanggo kowe. Arep jajal apa piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang nek kowe ora mandek mesti disemprit polisi. Waduh cakae nek omong ora tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek wis abang tak dumukke gunung wis Jugruk. Tenan aku ora marah. Ora main-main. Ming tak dumukmu ngono wae.
Jugruk ngiwah jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae wis. Aku ora main-main nek perkara iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake Gunung Jugruk Segarasan, ora mung sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Arep nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang jajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ya. Njajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi, sirna gangsire kena. Merga layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela. Meneng wae. Iki marganing patimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kae apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau digawe aji-aji Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe jugruk. Wah. Lenggaki kapan nih? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa, Gong? Wah, asli aku ora goro. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tak nggo grayang tetepan asman. Cah nekat kok aku. Terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Dorontorjo mlayu. Ngeleng ki apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru? Ah iya, Mbah. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis wae ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane apa Tru men met aja. Engko nek glageben kaya jangkrik kae rasa duwe ora. Kuwi senengane wit Gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Patih Mandura kok Udawa. Prawan. Prakuta. Prawan. Arep tak tamani gununge. Ngawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar arak dhewe polo wong loro. Heeh, ya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kentir-kentir.
Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngamben guyu bareng weluh rupane Petruk karo Bagong. Oh. Waduh, watos wetengku malah. Petruk nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong kae. Ngece. Wong kok pate kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Mbok ya wis ben to Gong wis senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Nduk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora asal takon salah kok cekel engkuk-engkuk. Wak dengkek cengelmu. Mudar. Oh, mbok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Ris-risan lho. Lho. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, wis manuke engkuk-engkukan. Mang Copi, wani ora using tak wedeni apamu. Wo, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh Petruk kewirangan, Ndara. Kuwi apa to? Tak kira Praguta jengkol ngono. Ayo Gong, ya wah.
Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalanggung kalanggung tresnanira marang Diabanon Jinawi waladal gugu karepe dhewe. Waduh Petruk kantong boloso nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk kowe mbubarke lancur-lancur Pandhawa. Nata Mandura ora mikete grethek nenggala jeblok cacamu. Aduh kesel kan. Walah ora ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Petruk kantong bolong ora minggat saka negara Ngamarta grethek nenggala jeblok ketemu slonong. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih neng Karang Kadempel modar tenan aku. Aduh. Gong njaluk ngapura ya Le. Aku lali nek ngejak kowe Gong. Monggo kowe nek mlaku pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu Gong, kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petruk nyunyuk nenggala. Modar kowe. Loh, Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar. Aku ki takon kok. Takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang di alem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Iya aku ya weruh. Petruk kantong bareng ora minggat saka negara Ngamarta grethek nenggala ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajake arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah mesa ora slamet, Truk. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Mengrinding nganti diselip Baladewa. Untung ra konangan ya kok. Aku kuwi bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. Ha iya. Loloi nenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Ya syukur. Iya iki, ayo mulai saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulih cilaka tenan. Nek aku nek mbangane mulih lu wong modar kok, Truk. Nek aku lho mergane ngene. Hitungane kowe nek wirang, kuwi selawase urip wirang, Truk. Merga wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek kantri manut aku lu wong mati mangane wirang. Oh ya kok. Iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis kelet pirang taun kene ana tangga teparo. Alah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku lu wong mati. Nek mati aja sumelang, mati ki dipérang 3 perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga pethuke widodari. Oh iya, Kong. Mati madya ki disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane nang alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa karo Gusti, sok maning ngramyang
manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu, pendak malam Jemah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih terus kae terus. Iya Gong. Heeh. Nek teruske pokoke aku matine mati. Nestra. Utama Dik. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama ora usah kuwatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Kowe majuani ra, Gong? Wah, aku cecok ora. Nah, aku wis trimo ora mati apa-apa. Ora mati-mati, ora mati utama, ora mati nestra. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin lakoni mati utama ya lakonono. Nek nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ane pengikut. Ya wis. Ki Gong, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamitno sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000, berarti aku mati. Wis ikhlas, ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip, ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isi ana kuwandane kukupen kuwandaku ya Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kanu ya buntel sarung ya. Hus. Ya mori kok ya. Heeh. Ning nek kowe remuk wis ora usah digoleki, pokoke aku dianggep mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Dol. Kae mesine trontrong ta, Tru? Heeh. Popahyu. Wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep semes-semesan. Apa Tru? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Wes karo titip bojoku ya. Oke. Dijapi ra? Rasah. Konjur niate dijapi ra. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa konjur. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Nyo. Kok graji iki piye? Apa? Bendo. Oh iya. Polinggis. Oke. Ya. Wis maju ana, Tru. Tak dongak-dongake wis lepas opanane jembaro kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo aku mati kok. Wah, musuh nenggala ya sida mudhar tenan kowe. Ayo, amuk Suramarata, Jawamrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku Sinuwun Mandura ajangi jembar legane atiku. Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridaning nata Mantura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mantura. Ora usah gak ngomong. Demak bengok ora. Petruk teng mriki wis wago tekaning pati. Wah, ladalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala. Amake Gunung Jugruk Sekorasat. Weh lah, iki tau nggo nyolong degan ping 3 rakonangan. Ya. Padha ambuhe. Walah dalah. Sayange Maranata Mantura Prabu Baladewa. Sayange Cek Maranata Mantura Prabu Baladewa. Petruk Taman Nenggala jemblok cacamu. Mantap. Mati kowe.
Sandya Bala Pandhawa Biya gumulung mangung siring sata Kurawa Kambah Hongke Surukati Sewu-sewu karapatanipun ingkang raka tadah wadana Yayi. Dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu Mandura mentala ninggalaken Petruk Kanthong Bolong. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Yayi. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene kula ngantos mentala ngindhangaken Petruk Kanthong Bolong. Krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa. Petruk saya ngilani dhateng Nata Mandura Prabu Baladewa. Wekasan Petruk kula tamani Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Koko Prabu wonten dawuh. Mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak. Petruk menika estunipun namung keladuk gecul. Remen ulah sembranan dhateng sinten kemawon niwadene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos boten saged dipun selaki. Paduka Koko Prabu Mentala ngindhangaken kaliyan Petruk Kanthong Bala. Nggih, kula nyuwun pangapunten Yayi. Menawi para Pandhawa boten dados menapa namung sakmangke kuwatosing manahipun ingkang rayi ngamarta menawi Kyai Semar ngertosa lampahan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kyai Badranaya. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sakmangke paring pepadhang dhateng lampahan menika. Yayi, kula wonten dawuh. Samangke ngaten kemawon. Panci kalapatan menika dumunung dhateng ngersanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab jernyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa. Kula suwun maduka Yayi Prabu keparenga amaringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken maluyakaken negari Indrawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wangsul kados wingi uni. Tumuli pusaka badhe kula konduraken lan kula ingkang badhe mbudidaya ngupadi dhateng Petruk Kanthong Bala. Koko Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu? Menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang para Pandhawa? Kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun kula aturaken. Menawi tetila mekaten Koko Prabu dinten sakmangke monggo pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada kula aturi nampi. Nanging menawi sakmangke Koko Prabu sampun kepareng paring pepadhang tumraping negari Ndrawati sarana pustaka. Tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel. Lan Koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk? Inggih, kula sagah Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging ngaten tumuli kaparingna Koko Prabu kapitan lenggah wonten negari Ngamarta lan rumiyin. Gosek to. Kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta ki njur nalare piye mongko aku kuwi nderekke Si Adi Prabu ning negara Ngamarta. Sampun ngantos sakmangke Kyai Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Indrawati. Koko Prabu kula anggep dados tanggelan sekedhik kemawon. Mangke menawi sampun padhang lampahan negari Indrawati, tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Koko Prabu kondur dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung kari manut. Yayi tumaturi kula maring-maringaken Koko Prabu sumangga kula aturi nampi Koko Prabu. Tresna sinayang mangkulung mintonaken Dewi Kramanila
Semar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Setyaki wonten timbalan kok ora kaya adat sabene to Dimas monggo adat lupiya ingkang wis kelakon pendak-pendak pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Yayi Prabu Darmaji Werkudara Janaka mesti padha munjuk atur kanthi memalatse. Nanging kok kaya ora sagedhagan iki lah kok padha pating clingu. Pamantenging paningal kaya ora tajem. Iki eneng apa? Yayi Aji wonten menapa? Werkudara eneng apa? Arjuna maragake matur marapun Kakang eneng apa Dimas? Koko Prabu Baladewa wonten menapa? Ose. Sing kudune takon kuwi pun Kakang. Lho. Nalaripun. Lho. Lagi wayahe Prabu Ndrawati ki mboyong mustaka Jamus Klimasada dikanthi marang Raja Ndrawati. Aturmu marapun Kakang yen negara Ndrawati ke taman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen tinumbalan pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Nganti pun Kakang geger karo Petruk tak tamani nenggala kontal kaprapal kendang kaprasoda. Yayi Prabu mboyong pustaka Jamus Klimasada yen wis paripurna bakal ngupaya Petruk. Lah kok iki urung ana tulung kedheping paningal wis bali meneh ning negara Ngamarta iki sirmu piye? Ngaten to? Iya. Setyaki wonten dawuh. Wis kecandhak Dimas. Tegesipun kados pundi? Iki eneng Surya kembar. Dawuh paduka kados pundi? Yen Siadi urung tanggap, mara pirsanana lelakon ingkang bakal kelakon. Semar paduka. Yayi Aji kula nuwun sewu. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Yayi Aji, Werkudara aku njaluk ngapura yen to pun Kakang ora paring pangandikan kelawan sira Dimas Yodipati. Arjuna kula wonten paring dawuh. Mung Siadi ingkang bisa ngresiki marang asmaning nata Ndrawati Yayi Marata sawangan kanthi netra batin utawa permana jati. Merga ya mung Siadi ingkang kawasa mresani kelawan pun Kakang. Maragake sawangan sing mboyong pustaka Jamus Klimasada ki pun Kakang apa dudu? Sabab Kresna karo Janaka kuwi loro-loro ngatunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Embane kaya geni lan urupe kaya kembang lan sarine. Sawangan Janaka pun Kakang apa dudu sing mboyong pustaka Jamus Klimasada? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Mboten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang membanata Ndrawati tumuli anyidra pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kados pundi? Werkudara. Nggih. Kula ora dudu ucaping Kresna nanging ngature adimu Arjuna. Koko Prabu Baladewa. Nggih. Sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun panengah pun Arjuna ingkang ngendikaken bilih ingkang beta pustaka Jamus Klimasada menika sanes ingkang rayi Ndrawati. Gosek to kok udu kowe piye? Mongko blegere mau ya kowe kok kowe ngaku udu kowe. Menika Jarnaka ingkang matur nyatanipun sanes kula Werkudara piye? Percaya apa ora Dimas? Kresna kakangku. Werkudara inggone wong utuh apa anane? Apa sing tak sawang nganggo mripatku ya apa sing tak percaya. Ilange pustaka Jamus Klimasada sing gawa Kresna kakangku. Mula nadyan kowe kanthi aling-aling Janaka ning nyatane sing gawa pustaka Jamus Klimasada wujude Kresna kakangku. Baline pusaka ya saka kowe, ora iso nggawa bali pusaka. Ora sudi aku ngaku kadang tuwa karo kowe. Pikir-pikir Werkudara kuwi wong mloho ning omongane sarwa bener.
Arep Yai Prabu Ndrawati ngandhake ento sing mboyong mau dudu Yai Prabu Ndrawati, alasane Janaka sing ngendikake. Ning Baladewa arep nurat karo Werkudara, apa sing tak sawangku sing tak percaya. Aku tekan kene sing nganti ya Prabu Kresna. Yen kowe ora iso madhange kana negara Ngamarta, isin aku. Isin ora mangan nangkane gabul pulute. Ora sutah aku ngaku dulur enom karo kowe Kresna. Wis kaya ngene iki kahanane Arjuna, Koko Prabu lho nyuwun mangapunten. Wis ora perlu njaluk ngapura. Lelakon ki adile ming dilakoni kasinggihan mekaten. Mbok menawa iki dadi lelakoning Nata Ndrawati. Ya mung aku njaluk Janaka ewang-ewang ana pun Kakang kasinggihan ngestaken dawuh. Ayo tak kanthi tindak dhateng pundi. Eneng karang kadempel. Nyuwun iga waranging Kyai Semar kena ngapa apa negara Ngamarta kok dadi kaya ngene lelakone. Menawi dulu mekaten monggo kula dherekaken sejaki wonten kowe